بيت الكرام شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله حضرة إخواني من الأنبياء المرسلين والأولياء والشهداء والعلماء العاملين وجميع عباد الله الصالحين سورة الشان وقدر جلاله لا روي من شيخنا ومعلمينا وأساتذتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وأماتنا وأخواننا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا وبلادنا ونوصوصا إلى من ألف الكتاب الشهادة للثلاثة محمد الواسل يسأل الواقفين الواقفات الوجاب الواسسة لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Hadratil mukarramin sedaya alim ulama ingkang kula taati, hadirin hadirat jamaah salat subuh ingkang kula muliakan. Pertama, monggo kita sareng-sareng muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat taufik sah hidayahipun. Kula panjenengan saged rawuh ten masjid niki kangge bersama-sama melaksanakan kewajiban kita sedaya inggih niku salat subuh ingkang alhamdulillah saged dilaksanakan kelawan berjamaah. Lan kita sedaya senantiasa terus mengkaji, belajar ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya saged diparingi pemahaman lan saged ngamalaken sedaya peparing ilmu Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat ugi salam mugi-mugi tetap terlimpahkan kehariban junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat, para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, saniki kita sampun kelebet dinten 22 nggih, kali likur nggih. Para hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, ruwiyah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala yaqulullahu ta'ala ma min 'abdin nazalat bihi baliyatun fa'tasama minni illa a'taituhu qabla an yas'alani wa astajibu lahu qabla ayyad'uwani. Diriwayatakan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi qala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi yaqulullah dawuh sapa Allah taala Allah Subhanahu wa taala dawuh
saklintuni Al-Qur'an berarti niki termasuk hadis qudsi. Kok wonten dawuhni Allah saliyane Al-Qur'an berarti dawuh niku berupa hadis qudsi. Dawuhipun Allah, ma min abdin ora ono utawi kaula nazalat kang tumurun bihi kalawan abad baliyatun apa cuba fakta sama moko gandolan sapa abad bi kalawan ingsun illa a'taituhu angin maringi sapa ingsun hu ing abad qabla ayyas alani ing dalam sadurung yen to njaluk sapa abad ni ing ingsun wa astajibul lan nyembadani sapa ingsun lahu maring abad qabla ayyat wani ing dalam sadurung yen to dungu sapa abad ni ing ingsun. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ma min abdin boten enten kaula setiap manusia ingkang Allah Subhanahu wa taala niki paringi cuba kemudian menyikapinya fakta sama bihi bi kemudian tiang ingkang diparingi cuba kalian Allah niku gandolan maring Allah nggih boten sambat tetapi justru malah berpegangan teguh dumateng Allah Subhanahu wa taala, menyadari bahwa baliyah cuba niku adalah saking Allah Subhanahu wa taala, bukan justru menggerutu, boten justru boten terima terhadap cuba ingkang Allah Subhanahu wa taala niku paringi. Setiap apapun ingkang terjadi niki tak lepas adalah saking Allah Subhanahu wa taala. Lah terlebih apa yang menimpa terhadap seseorang kok menyadari coba niku adalah saking Allah, dia merasakan justru senang merasa ditegur kalian Allah Subhanahu wa taala. Langiten niki ingkang repot nggih. Makane apapun nggih setiap saat nggih manah kita niku kudu selalu ditoto. Keimanan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala niki selalu ditambah dan diperkuat nggih. Sehingga setiap apapun yang terjadi termasuk cuba ingkang menimpa niku menyadari itu adalah ujian saking Allah Subhanahu wa taala. Justru merasa senang merasa ditegur kalian Allah, merasa dicoba kalian Allah Subhanahu wa taala. Nah, lek pun sakit ngiten wonten cuba diparingi cuba kemudian kok malah bergantung dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka illa a'taituhu qabla ayyas alani, justru Allah niki bakalan maringi napa mawon sadurunge tiyang niku njaluk nggih. Tiyang niku mesti butuh nggih, butuh dumateng Allah Subhanahu wa taala. Seluruh apapun yang dia butuhkan selama hidup di dunia niki boten terlepas kebergantungannya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kadang tiyang niku boten merasa butuh kepada Allah Subhanahu wa taala, padahal tak sedetik atau tak senafas pun yang kita hirup di dunia ini melainkan sedaya niku adalah pemberian saking Allah Subhanahu wa taala. Nek sampun merasa butuh kepada Allah Subhanahu wa taala, dan iki mesti njaluk mesti njaluk. Mboten njaluk niku lho Allah sampun memberikan perhatian. Lah niki angsal coba kok langsung bergantung kepada Allah. Saderenge njaluk pun Allah
paringi nggih. Salah satu bentuk peparing saking Allah Subhanahu wa taala nggih. Misale kita niki diberikan suatu penyakit nggih. Salah setunggal penyakit nggih. Misale untu loro nggih. Kan boten sedaya niki ingkang loro nggih. Misale jumlahi untu niki 32 kali 2 berarti 64 misale nggih. Kan ingkang loro namun setunggal nggih. Sisae tasih luwih kathah nggih. Utawa penyakit lintuni nggih. Penyakit gatel misalnya kan hanya beberapa titik mawon. Luwih kathah ingkang boten penyakitan. Dah niki mawon lek saged niki dirasakan adalah kenikmatan ingkang agung nggih. Dados jubone mesti namun sekedhik nggih. Kathah tiyang niku angsal musibah nggih. Tetapi tasih maos alhamdulillah. Misale tiba nggih namun beset mawon. Alhamdulillah namun beset. Atau luwih parah sampai patah nggih. Alhamdulillah ingkang patah namun sikil misale. Sikil setunggali tasik utuh, kedua tangan dan anggota tubuh lintuni ingkang nggih masih utuh. Dados setiap ujian ingkang Allah paringaken nggih, ingkang timpakan kepada kita semua niki nggih, kita berusaha belajar masih luwih kathah ingkang selamat nggih. Lek tasih meningali ingkang luwih kathah, maka muncullah rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih. Saderenge nedhi sampun Allah paringi nggih. Mesti Allah istijabai wa astajibu lahu qabla ayyad wani. Sadurunge donga sampun Allah paringi. Para hadirin, para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken. Qala Abul Abbas Al-Mursi, awqatul abdi arba'atun la khamisalah. Dawuhipun Syekh Abul Abbas Al-Mursi bahwa waktu ingkang Allah paringi dumateng manungsa niki ada 4 nggih, wonten 4 nggih, la khamisah. Boten enten ingkang nomor 5. Ingkang pertama adalah an-nikmah. Walillahi 'alaika fi kulli waqtin minha sahmun minal ubudiyyati. Dan kewajiban kita sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala pada setiap waktu niku ada bagian harus mengambakan diri, harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pertama adalah nikmat. Kita sedaya niki diparingi jatah 24 jam. 24 jam selama sehari semalam. Nah mesti dari 24 jam niki wonten kalane pas suatu saat angsal nikmat. Bisa jadi dalam beberapa jam niki angsal baliyah, angsal cupo. Bisa jadi satu saat pada jam tertentu kita niki saged taat, termasuk jam-jam samonten niki jam-jam subuh saged taat, saged salat subuh, saged ngaos bersama-sama. Ingkang nomor sekawan, salah setunggal waktu bisa jadi kita sedaya niki melakukan kemaksiatan. Nah dari keempat niki, mulai dari nikmat, baliyah, at-ta'ah, al-maksiyah, maka kita sedaya niki harus menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah terus penting ketika kita sedaya niki dalam keadaan menerima nikmat atau saat niki jelas kita sedaya dalam keadaan sehat. Berarti
zahir kita niki nikmat angsal kesehatan saking Allah Subhanahu wa taala. Batin kita nggih sehat nggih, boten gendeng nggih, normal nggih. Nggih niki termasuk sebuah kenikmatan. Mripat kita nggih tasik saged ningali, kuping tasik saged mireng nggih. Sedaya organ tubuh tasik normal sedaya nggih. Niki termasuk kenikmatan. Termasuk kenikmatan terbesar adalah kenikmatan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa bukti dari keimanan kita nggih. Atas bulan niki kita diperintahkan untuk berpuasa. Berangkat dari keimanan kita sedaya nggih patuh berpuasa. Nah, ketika kita sedaya niki memperoleh kenikmatan, nopo bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, faman kana waqtuhu an-ni'mah, utawi sapane wong kan iku ono wektu apa wektu diiman, an-ni'mat iku nikmah, fasabiluhu asyukru, asyukru. Ketika kita sedaya niki angsal nikmat saking Allah, maka bentuk ibadah kita sedaya niki adalah bersyukur. Bersyukur itu terus pundi adalah berterima kasih sesuai kalawan kenikmatan ingkang Allah Subhanahu wa taala niki paringaken dumateng kita sedaya. Terus pundi kita mensyukuri mripat. Ya napa carane mensyukuri mripat? Adalah ningali perkara ingkang diperintah kalian Allah, menjauhi saking ningali perkara-perkara ingkang dilarang. Mensyukuri sikil misalnya dia digunakan kangge beribadah, melampahkan masjid, melampahkan musola, melampahkan tempat-tempat yang di situ bernilai ibadah. Mensyukuri lisan misalnya, sedaya ucapan yang keluar dari mulut niki kudu perkara-perkara ingkang sae. Dados asyukur itu adalah farahul qalbi billah, ngerasa seneng bersama Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula dalam keadaan sehat. Dados lisan niki ngaos alhamdulillah, hati merasa senang. Nah, supados kita sedaya terus menerus tumbuh rasa senang nggih. Tirose kudu napa? Melihat kepada orang yang di bawah kita ya. Misalnya kita dalam keadaan sehat nggih, saged ningali dulur bolo ingkang dalam keadaan kirang sehat nggih. Ketika mereka kirang sehat nggih kaangilan kangge melaksanakan berpuasa nggih. Dados ketika angsal kenikmatan niki bentuk ibadah adalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Geniku farahul qalbi billah, bungai ati kelawan Allah Subhanahu wa taala. Nah lek bunga niki adalah gambaran swarga nggih. Swarga niku boten namung akhirat nggih. Tentunya niki nggih pun Allah paringi nggih, paringi swarga. Swarga itu adalah kan raudhah nggih, raudhah min riyadil jinan, adalah taman dari taman-taman surga, taman-taman tempat-tempat yang menyenangkan nggih. Nah tentunya niki nek kita sedaya niki saged ngadah-ngadakan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, niku mengindikasikan nuduhaken lek ati kita niki dipenuhi kelawan bunga maring Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kali al-baliyah nggih. Ketika kita sedaya niki angsal coba nggih. Terus pun dibentuk ibadah ketika kita niki
dicoba kalian Allah Subhanahu wa taala. Wa man kana waqtuhu al-baliyah fasabiluhu ar-ridha bil qada. Ketika angsal coba, angsal bala sang Allah Subhanahu wa taala, maka bentuk ibadah adalah ridha. Ridha niku ya napa? Merasa pasrah, merasa rela, rela bahwa niku adalah qada saking Allah, ketentuan saking Allah Subhanahu wa taala. Keranten kita sedaya niki mulai usia 4 bulan dan waktu ibu kula sedaya niki Allah sampun tentukan ditentukan selama hidupnya atas ngeten pun napa sesuai kelawan ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Tak satu pun yang terjadi di bumi niki yang terlepas dari qada lan takdiri Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika kita sedaya niki angsal coba, angsal bala sang Allah, maka bentuk ibadah kita niku adalah ridho. Ketika ridho kita terus ibadah, terus ibadah. Jadi saat-saat kita sedaya niki diparingi coba kalian Allah Subhanahu wa taala, tasih waktu niku saged didamel beribadah. Bentuk ibadah yang apa? Adalah ridho. Ingkang nomor kali was-sabru adalah bersabar. Bersabar bahwa niku adalah ketentuan Allah. Nah, ingkang diarani ridho adalah ridhon nafsih minasyahawat. Adalah relanya diri minasyahawat, dari keinginan-keinginan. Nek tepak kenging coba lah kathah keinginan ingkang boten saged tersampaikan. Nah, di dalam keadaan ngoten kita sedaya kudu ridho. Was-sabru sabatul qalbi baina yaday rabbi. Nah, kesabaran adalah sabatul qalbi baina yaday rabbi. Niku adalah tetapnya hati, tetap kebergantungan hati di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dados bentuk ibadah ketika angsal ujian, angsal coba saking Allah adalah cek tetap niku bernilai ibadah. Kita pertama adalah ridho, ingkang nomor kali adalah sabar. Ingkang aran ridho niku adalah menerimanya hati, bahwa niku adalah ketentuan saking Allah. Sabar kita tetap manah kita ini bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3, para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, bisa jadi saat-saat ingkang kita laksanakan dari waktu yang Allah berikan kepada kita sedaya niki adalah at-taah, saged taat. Nah, lek pas taat, wa man kana waqtu at-taah, sinten mawon ingkang wektu niki saged didamel taat manut dumateng Allah Subhanahu wa taala, bentuk penghambaan diri, bentuk pengabdiannya dumateng Allah Subhanahu wa taala, wasabiluhu syuhudul minnah. Maka ibadah niku adalah ningali bahwa niku adalah peparing saking Allah Subhanahu wa taala. Boten ngaku dugi awak kita sedaya saged ten masjid, saged poso, saged maos Al-Qur'an, saged beribadah lintuni pun sampai di aku niku adalah tumbuh saking awake piyambak, tetapi niku adalah minnah minallah, adalah peparing saking Allah. Lek boten diparing saking Allah, boten saged kita sedaya niki saged hadir ten masjid niki, boten kira saged poso, boten saged salat nggih. Terus Allah nggih idhadahullah laha, Allah nuduhaken saged taat nggih. Kemudian terus dilanjutkan dengan melaksanakan nggih, melaksanakan ketaatan.
Dados niku nggih cek boten medal sifat-sifat nopo sifat ujub nggih. Ujub niku gawok wah lek kula Qur'ane pun hatam ping kali misale lek kula tarawih ini boten bolong lan lintu-lintuni niku keranten saking perasaan menganggap bahwa ibadah yang dilakukan niku muncul saking piyambake. Nah, yang benar sing bener niku adalah ketika kita sedaya niki saged taat marang Allah Subhanahu wa taala adalah kudu syuhudul minnah ki. Kudu ningali bahwa niku adalah peparing saking Allah Subhanahu wa taala. Lek boten diparingi saking Allah, lek boten peparing saking Allah, boten saged ki. Ingkang nomor sekawan bisa jadi salah satu waktu kita niki adalah bermaksiat, bermaksiat melakukan pelanggaran-pelanggaran. Wa man kana waktu al maksiyah fasabilu al istighfar. Lek pas kita niki maksiat, terjerumus jatuh dalam kemaksiatan, maka jalan ingkang kudu ditempuh adalah al istighfar. Nyuwun ngapura maring Allah Subhanahu wa taala lan at-taubah tobat balik maring Allah Subhanahu wa taala. Lah dari keempat waktu niki baik niku nikmat coba taat maksiat dek sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Syekh Abdul Abbas Al-Marsi sedaya niki dadi ibadah. Dados selama 24 jam selama hidup kita niki semuanya saged bernilai ibadah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man u'tiya fasyakar. Sinten mawon ingkang Allah Subhanahu wa taala niki diparingi napa mawon diparingi kesehatan, diparingi keimanan, diparingi seluruh ingkang kita sedaya niki perlukan. Lalu fasyakara terus ditindaklanjuti kelawan syukur awi betul ya utawa dan coba lek dicoba fasabara aw zulima aw zalama aw zulim utawa dan zalimi fa ghafara lek dizalimi maka nyuwun ngapura maring Allah Subhanahu wa taala. Lek zalim au zalama tiyang niku zalim niki berarti menempatkan sesuatu ingkang bukan tempatnya bukan tempatnya. Kok zalim maring Allah Subhanahu wa taala maka kudu nyuwun ngapura maring Allah Subhanahu wa taala. Wa dzalama fastaghfar au dzulima atau didzalimi maka harus istighfar nyuwun ngapura maring Allah Subhanahu wa taala. Tsumma sakatu muka kari-kari mintel sapa Kanjeng Nabi. Faqalu tsumma madza ya Rasulullah. Muka kari-kari napa malih ya Rasulullah. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ulaika lahumul amnu. Mereka itulah tiang-tiang ingkang saged melaksanakan sebagaimana dijelaskan 4 hal niku lahumul amnu. Mereka saged angsal keamanan aman tentunya aman ten akhirat dados selalu dalam keadaan aman selalu lega diparingi coba merasa niku adalah pemberian saking Allah diparingi taat niku peparing diparingi maksiat segera bertobat diparingi nikmat segera bersyukur maring Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat, para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, mugi-mugi kita saged mengamati kejadian ingkang terjadi ten awak kita sedaya niki. Napa ingkang terjadi niku nikmat, kemudian menyadari bahwa niku adalah nikmat saking Allah, maka kudu segera bersyukur.
Ketika yang terjadi kepada kita ini adalah al-baliyah, maka segera ridho dan sabar. Ketika yang terjadi pada kita semua ini adalah ta'ah, maka harus bersegera niku menyadari adalah peparing sangi Allah. Ketika maksiat maka bersegera kita sedaya niki beristighfar nyuwun ngapura maring Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya niki selalu di dalam lindungan Allah dan senantiasa angsal hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Makaten napa ingkang kula sampaiaken mugi-mugi bekto manfaat bareng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah fi ni'amahu kamal. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqih 'alana wa qarabatil lana fi dinina. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun ghafurun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun ghafurun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun ghafurun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.